Rai Barongan Mrina. Bakri wong setengah umur, patutan karo Yuliah, duwe anak telu. Barepe kuliah lan ragile kelas 6 SD. Yuliah penggaweane serabutan. Ana tangga teparo sing nyambat baune ditandangi kanthi seneng. Bakri duwe penggautan maton, maklar lemah utawa broker. Mula njur rekaran Bakri Boker. Malah ana sing seneng nyeluk kanthi nyingkat jenenge dadi Babok. Senajan ora saben dina ana wong adol lemah, nyatane uripe Bakri sak keluarga bisa dianggep cukup. Kuwi merga Yuliah sregep mergawe. Bejo meneh anake sing kuliah ning UIN nampa beasiswa. Bisa ngenteng-entengi sanggane wong tuane. Dadi maklar lemah kuwi yen tekan bejo nampa persen nganti puluhan yuta, mung petung lemah sak pathok. Kuwi cukup kanggo kabutuhan pawon lan tukon-tukon barang elektronik. Yen sesasi oleh petung ronggon, ya tikel tekuk oleh-olehane. Minimal 3% saka total duit padole lemah sing duwe lemah. Gek yo ora pawitan duit, kejaba mung lunyune gunem, legine omong. Ana sing ngarani mung bakul abab. Dek kapan kae Bakri Boker ngajak Yuliah menyang toko emas Larasati. Bojone ditukokne gelang bobot 6 gram. Regane meh 5 yuta. Weh, kemopyor tenanan. Digawe lek pas yasinan rutin ae lho, Dik. Welinge Bakri sakwise tekan ngomah. Halah, mundak diarani pamer lho, Mas. Sing ngarani kuwi padune melik. Aja kok nggep. Tuku gelang duit-duite dhewe kok wong liya sing umih. Bakri jan marem tenan nyawang bojone mulai iso gaya lakune lan anggone lungguh. Dienggo ewang oleh tranas. Yuliah uga wiwit ketularan marem atine. Maklum, wis meh 4 taun iki Yuliah ora nganggo gelang. Gelang kroncong Malaysianan katut didol kanggo mbayari sekolahe Miranti, anake nomor 2 mlebu SMA kae. Biyuh, luwih apik kuwi, Dik. Ning mung yen dadi terima tamu wae lho. Yen pas rewang ning pawon ora usah dienggo. Ngopo to, Mas? Bakri klecam-klecem ngempet guyu. Mbuh, apa sing diguyu? Yuliah tansaya ora ngerti larah-larahe. Mas, ngopo mesam-mesem? Aku kelingan pas rewang omahe Mas Rianto kae, Dik. Bakri klecam-klecem maneh. Kudu guyu kekel nanging diempet. Aku pasca patah trimo tamu ngarep. Sampeyan bagian pengawas konsumsi kelingan. Yuliah mantuk. Nyawang bojone. Mongko wis lali utawa durung ngerti kedadian apa sing arep dikandhakake bojone. Para bapak ngadeg jejer awor wong lanang larikan sisih kidul, ibu-ibu ning larikan sisih elor. Nah, nggonku ngadeg kenceng Bu Indun. Bu Indun garwane Pak Debyo kae lho, Dik. Ngerti ya? Yuliah mantuk. Njur piye, Mas? Bakri guyu kekel. Tangane kiwa amen diobahake ae. Krompiang-krempeng wae, rame. Gelang emas sing ning lengene jan gawe gumune wong-wong. Aja kok tiru ngono kuwi lho. Gek sing dienggo tiru kuwi apa lho, Mas? Gelang mung 1. Yen sok neh ditukokne ya embuh.
Krungu bojone muni ngono, Bakri boker mung gleges wae. Kejaba Yulia sing ditukokne gelang, anak-anake ditukokne HP anyar kabeh. Mbah oleh nampa persen ngedolne lemahe Mbah Sodimejo oleh pira puluh persen. Bakri ora cerita apa-apa. Klebu Yulia. Bojone uga ora tau ngurus oleh-olehane Bakri. Wong dadi maklar kuwi olehe kaya ora mesti. Sing luwih ngedap-edapi neh, Bakri uga tuku motor Yamaha NMAX anyar, gres. Tangga teparo wiwit umek ngrasani Bakri. Melu ngitung bathine Bakri maklari lemah bero lor kuburan duweke Mbah Sodimejo. Wis taunan lemah ombo ngilak-ilak kae diberakake. Ora ditanduri palawija apa pala pendem. Sing tukul bangsane eri, wit cangkring, gedhang, kaliandra, tukulan garut, ganyongan, kayu sengon laut, patang uwit, suket lan alang-alang sarta wit ngoyot gantung pating slawer ning wit cangkring lan apak. Nganti persis alas bebondotan. Bareng usum pandemi Covid kae, anak-anake kenek paeka njur karep ngedum warisane Mbah Sodimejo kuwi. Sing bejo dadi maklare lemah ya Bakri boker. Mas, ngopo lho kesusu tuku motor kuwi dikira pamer? Yulia ngelekne bojone. Sing disemoni ora ngawaki. Motormu ya isih apik. Terus nggih apa motormu lek sampeyan numpak sing anyar? Sambunge. Loh, piye ta, Dik? Ya takon gawe sampeyan to, nyang pasar, nyang yasinan, nyang endi numpak motor. Aja mancal ae, isin aku. Nanging numpak motor ora oleh sandalan ngono lho, Mas. Mosok arep nyang pasar utawa yasinan ae sepaton. Tukokno sepatu sik ya. Bakri dasare luman. Apa neh mentas nampa persenan puluhan yuta ya panggah siap. Mung sepatu tok. Sepasang apa rong pasang, Dik? Sing wadon mesem, gleges. Ora lho, Mas. Aku ki dadi apa kok sepatonan barang. Dilarang sandalan cepet ya nyeker ae. Aneh-aneh. Salaki rabi kuwi ngobrol ngetopus sak katoke. Bakri menging bojone dina iki olah-olah. Ora usah masak, tuku wae. Wong lagi akeh duit. Mungkin 2 dina 3 dina maneh ya ora sah masak. Warung ning kiwa tengene uga akeh sing nyediani lawuh, sayur lan goreng-gorengan siap dipangan. Dipangan ngenggon apa digawa mulih kari manut sing duwe duit. Meh sewulan wis lumaku. Yulia ndelok sinetron ning TV nganti keturon. Bakri mulih marung kopi ning warkope Pak Oyos jam 11-an terus mapan turu ning kamare dhewe. Ngono kuwi wis dadi pakulinan. Meruwi bojone keturon lan TV isih siaran mau. Bakri ajek sing mateni TV banjur mlebu kamare. Ambruk bleksek ngorok senggar-senggur. Ngoroke Bakri kuwi sing jalari Yulia wegah turu awor sak kamar. Anak-anake padha turu ning kamare dhewe-dhewe. Yulia dhewe nek turu ya ngorok, jalari anake wegah dibaturi. Aja. Lamat-lamat Bakri ngrungu suarane Yulia. Aja. Wegah. Aja. Suarane Yulia tansaya cetha. Cekekal Bakri tangi. Senajan turune kepati nanging kupinge tengen banget. Kuwatir ana apa-apa ngenani bojone
lawang kamar sing ora tau dikunci kuwi terus dibuka. Yulia isih bekah-beku, awake kroncalan, uga sirahe nggobek ngewonengen. Yulia nglindur. Cilaka tenan yen dijarke wae ora enggal-enggal digugah. "Dik, Dik, Dik Yulia, tangi, Dik." Ujare Bakri sinambi nggoyok-goyok awake bojone. Pipine Yulia dicableki. Ewa semono bojone durung sadar. Panggah bekah-bekuh, mripate isih merem. Sirahe gedhek-gedhek, tansaya banter Bakri nggugah bojone. Anak-anake melu tangi lan marani pernahe swara pating jlerit nyeluki bojone. Yulia lamat-lamat muncul kesadarane. Melekne mripate tolah-toleh ana bojone lan anak-anake ngrubung. Astagfirullah, jebul ngimpi. Jebokno banyu ngombe aku, Nduk, ucape Yulia. Tanpa dioba, Miranti njupukne ngombe banyu putih sak gelas. Bakri lan anak-anake padha ngenteni apa sing arep dikandhakake Yulia bab impene. Bubar ngombe banyu sak gelas, Yulia banjur cerita. Wonge gedhe dhuwur, kulite ireng, matane mendolo, kupinge amba, rambut gimbal, untune gedhe-gedhe. Kaya barongan. Yulia gidhek-gidhek, sing ngrungokake melu mrinding. "Apa lho kuwi, Bu?" takone Didik si ragil. "Ujug-ujug ngadeg ning sandingku, njaluk gelang sing tak enggo direbut, dikon nyopot. Ya tak elekake panggah direbut. Aku dirangkul nggawe tangane kiwa, gulune dawa-dawa kaya ulu kebo. Tangane tengen nggujer tanganku sing gelangan. Yulia kamigilan. "Terus piye, Dik?" Bakri sing kawit mau meneng telesihne. "Direbut kenek apa ora?" Jan, gilani tenan lho Mas rupane." Yulia ngelap keringet ning gulune lan bathuke. "Kon milih diwenehke saiki apa diolehne? Lek ora diwenehke wonge njaluk ijol nyawa, Mas." "Kok jawab piye, Bu?" Miranti melu wedi. "Urung tak jawab wis digugah bapakmu. Ning empen Ibu Maeng pengen menehke ndak?" Miranti sing pancen bocah jireh nlesihne. "Tak eman kuwi lek nukokke bapakmu. Wis suwe lek ku milik gelangan emas kok. Bareng diancam arep dipateni. Aku banjur wedi. Kudu tak wenehne. Jelas gelang kuwi ora beres." Aku melu wedi, Bu." Sing ragil katut swasana. "Sanuke HP-ku yo dijaluk to, Pak." "Ora, impen kuwi mung kembange turu, ora apa-apa. Sadurunge mapan turu aja lali ndedonga mring Gusti, nyuwun slamet lan impen sing apik." Bakri jumangkah tumuju kursi sing ana cedhake kono. Krasa keju njur ndeprok ning kasur cemet sing kanggo turu bojone kuwi. "Wis gek ndang padha turu neh, wis jam 1 punjo lho, aku yo ngantuk." Bakri tumuju kamare ninggalake anak lan bojone sing isih kalimput ing wedi. Anak-anake padha ndusel sanding ibuke. Wedi balik turu kamare dhewe-dhewe. Kuwatir yen diparani praen barongan kaya impene ibuke. Krungu swara ngorok kaya graji senso saka kamare bapake, bocah-bocah kuwi tansaya miris atine. Wegah turu. Dumadakan keprungu Bakri bengok-bengok ora cetha, nglindur. Mak jrantal, kaya dikomando anak bojone marani lan nggugah. Kaya Yulia mau,
Bakri gugahane uga rekoso. Bakri lagi bisa disadarake sakwise dibengoki kupinge bola-bali lan dihoyok-hoyok persis kaya pethikan. Pas turu kok ya wis nglindur to, Mas. Ngimpi apa? Yuliah lungguh ing sanding kiwane bojone. Banyu nduk Mir, segelas gedhe. Ora let suwe Miranti teka nggawa banyu putih sak gelas gedhe. Bapake ngombe glegag-glegeg. Ambegane menggeh-menggeh. Motorku yo dijaluk, Dik. Wonge persis kaya sing ning impenmu mau. Rambut gimbal, raine persis barongan jaranan. Kupinge jebebeh, amba munggah. Tangane nggawa wedhung, lading gedhe lan rantai wesi. Sikil lan tanganku dirante. Wedhunge diacungake guluku. Lek pengen slamet jare motorku kon ngolehake saiki. Beh, sapa wonge ra wedi. Bakri tansaya menggeh-menggeh. Diolehke nyang ngendi, Mas? Jare omahe lor kuburan Ndrono Praloyo. Yen ngono padha, Mas. Gelangku ya kon balekne rono lho. Yulian trambuli. Ngendi ya kuwi? Durung tau krungu aku jenenge makam kuwi. Wong loro mikir lan ngeling-eling. Mas, yen lor kuburan lak ya pekarangane Mbah Sodimejo. Oh, bener kandhamu. Pangirane Yuliah cocok karo angen-angene Bakri. Nanging kalung lan motor kuwi tuku ning toko lho, Dik. Kok balekake rono? Duwe tarak saka kono. Bakri kelingan wis njupuk bathi akeh sejene persenan saka Mbah Sodimejo. Jroning batin muncul tekade Bakri. Yen ngono motorku tak terke saiki. Anak-anak lan bojone tansaya keweden. Ujug-ujug Bakri mbrontak. Untune kerot-kerot. Matane menrelengi bojo lan anak-anake. Bakri mudhun saka kasur metu kamar. Toleh-toleh njupuk kontak motore sing diseleh njero laci bipet. Motor sing isih ana njero omah kuwi distarter muni mesine. Rumangsane wis ana latar. Dicengklak, digas. Njuk, bres. Motor nabrak lemari. Bakri tiba glongsoran. Anak bojone bengok pating jlerit. Tangga teparo padha teka omahe Bakri. Ora ana sing wani nyedhak lawang, mung ngrumpul ning latar ngarepan. Kebak pitakonan. Jawabe sarwa embuh lan kira-kira. Ora let suwe Miranti buka lawang ngarep banjur bengok-bengok njaluk tulung. Sakala wong-wong sing ana ngarepan makbyuk mlebu omahe Bakri. Meruwi Bakri ndepaplang ning jogan klenger, raine kebak getih dleweran. Kaca lemari pating blasah. Bakri agi-agi digawa nyang puskesmas ngadi luwih. Wong-wong perangkat desa, polisi lan babinsa isih ing omahe Bakri, umik saknalika. Lek Herno, kanca ngopine Bakri sing melu melekan ning kono, rasan-rasan karo dawam ngene. Mulane nek oleh rejeki kuwi embuh sithik akeh, ngerti bersyukur. Carane ya sedekah, slametan merti awak apa keluargane. Nyemplungi kotak infak masjid utawa pusola. Kok malah nggo ropian-ropian ngaji mumpung. Slametan merti kuwi berkate yen teka ngomahku kajat niate luwih kinabulan. Dawam ngegongi. Lek Herno sing dasare umih nyaut. Hayo, apa neh tekan nggonku. Cutel.